Tes 1 2. Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang nembe rawuh monggo katuran pinarak lenggah wonten ing kursi ingkang sampun dipun sediakaken dening sedaya panitia dalu menika keranten ngengeti wekdal ingkang sampun handung kapdalu hadicara wonten ing dalu menika enggal kawiwitan. Sepisan malih katur para Bapak Ibu jamaah pengaosan ingkang nembe rawuh ingkang tasih lelenggahan wonten ing Jawi monggo enggal pinarak mlebet wonten ing panggenan ingkang sampun kasediaaken dening sedaya panitia wonten ing dalu menika. Bilih sinambi hangrantu rinengga hadicara kawiwitan wonten ing dalu menika badhe kanturaken lelipur sawetawis kanthi waosan selawat sangging kanca-kanca grup seni selawat Wali Songo Sragen ingkang dipun asuh panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Wonten pangarsanipun para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh ingkang tuhu kala bektosi, para pejabat, tokoh-tokoh masyarakat ingkang rawuh ingkang tansah kala hormati, wabil khusus segenap panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka haul sesepuh Desa Kedung Cino tahun 2026 ingkang tansah kala hormati, hadirin wal hadirat, para tamu undangan sedayanipun jamaah pengaosan sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ingkang awal sumangga pepanggihan dalu menika sesarengan kita awali kanthi kita ngaturaken puji syukur karo Allah Subhanahu wa taala. Awit wonten kesempatan dalu menika kita sedaya saged makempal nuhoni undanganipun keluarga ageng sangging panitia wonten ing dalem menika kanthi manggih wilujeng boten wonten alangan setunggal punapa. Amin Allahumma amin. Salawat dan salam katur kunjuk dhateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita tenggo-tenggo pitulungan dan syafaatipun wonten ing yaumil kiamat. Bapak Ibu jamaah sedaya ingkang dipun mulyakaken dening Allah, ingkang salajengipun ngaturaken sugeng pepanggihan kalian kanca-kanca grup seni selawat rebana Wali Songo Sragen ingkang dipun asuh panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin. Hamba pilih mangki anggenipun kanca-kanca ngaturaken lelipur wonten kirang salangipun lumantar kula nyuwun pangapunten ingkang sak ageng-agengipun. Hadirin wal hadirat muslimin wal muslimat rahimakumullah. Bapak Ibu semangga kapurwakan saking kanca-kanca grup sholawat Wali Songo Sragen salam ta'aruf salam pambuka saking grup sholawat Wali Songo Sragen. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat, para tamu undangan, jamaah pengawasan sedaya ingkang dipun mulyakaken Allah. Salam pambuka, salam ta'aruf, salam perkenalan saking kanca-kanca grup Sholawat Wali Songo. Seragen ingkang dipun asuh panjenenganipun Al Mukarram Bapak Kiai Haji Ma'ruf Islamuddin. Alhamdulillah Bapak Ibu, wonten ing dalu menika saged sareng-sareng ngaos kalian Bapak Ibu warga wonten ing Kedung Cina. Nggih. Wonten ing dalu menika kanthi manggih wilujeng. Sami sehat sedaya Bapak Ibu nggih. Alhamdulillah, semangat baru, tahun baru, semangat baru nggih. Mugi-mugi tambah tahun saestu kita tambah meningkat anggen kita ngibadah. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah, grup Hadroh Nurus Syifa nggih. Alhamdulillah, nggih Bapak Ibu. Kagem syair ingkang salajengipun kita awali, mesinipun kita awali syair sholawat ingkang intinipun kita ndonga sareng-sareng Bapak Ibu nggih. Mbok menawi kalau saking dalem supe dereng ndonga, dalu menika kita awali ndonga rumiyin kanthi waosan sholawat yasir lana saking kanca-kanca grup sholawat Wali Songo Sragen. Sinengguyung konco-konco saking audio sound system duta. Maka katuraken konco-konco, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad.
Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Ibu, sair sholawat ilahana saking kanca-kanca grup sholawat Wali Songo kagem anggenipun sami pinarak lenggah sekeca. Insyaallah mangke menika cecala saking kadang panitia setunggal sair malih adicara kawiwitan mekaten nggih. Monggo sairipun Jawi Bapak Ibu dosa ora krasa koleksi saking kanca-kanca grup seni sholawat Wali Songo Sragen dalu menika sinengguyung kanca-kanca duta audio sound system. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Birahmatika
bergejolak. Ayo mumpung durung telat, enggal-enggal podo tobat tinimbang ana akhirat. Sira besok nampa adab mung mergo dosa sepele kang ora dirasakake, nanging gede akibate marang awake dhewe. Maulana ya Maulana ya sami' doana. Maulana ya Maulana ya sami' doana. Birahmatika ya Rabbi la taqtar rajana. Birahmatika ya Rabbi la taqtar rajana. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Hadirin wal hadirat, jamaah pengawasan sedaya ingkang dipunmulyakaken dening Allah, ngaten Bapak Ibu, sair dosa ora krasa saking kanca-kanca grup sholawat Arbana.